Lajeng siang. Nggih. Iki juragan wedak. Juragan wedak. Nggih. Juragan apa? Wedak. Kuliah aku gimana? Nggih. Mereka sampun derek sowan wonten dalipun Bapak Didi. Ya, ya. Kowe jelas apa seneng-seneng nek dawane lho. Lah kowe ora seneng dawane. Pendek dawa kok ora seneng dawa kowe. Aku tak ning kene ning kono saumuk e ramaku. Lah padumu padha gedine karo aku kok. Heh, padha gedine karo aku. Lah iya ora padine arep deki mbahku kok lho padine. Ngerti ya. Lah kae apa? Dek golek sing rada bening. Tak ora sambung mbawa WA Mas, bajine ning kene ngono. Karo masih di WA. WA ne piye? Kuwi lho WA kuwi lho. Di WA. Aku di sini ngono. Yo, bajine ning kene. Ora ora. Jan banget ta. Alhamdulillah, Mas, sak menika dapat ngaten. Enten daleme bapa Didi. Nah, kalian ibu mantene Mbak Tina kalian Mas Agus. Mas Agus. Mijil saking parang. Tambran. Kadoan Tambran. Mobil nek tekan. Tambran iki to. Tambran iki lower mriku. Lok kidul. Oh kidul to. Ora lower. Oh, kok lower lah tekku kok lower. Mosok. Mosok aku rung roe. Lah roh yo jomblak to kowe kok iso. Jangan sedelete ngono lho maksudku. Ndeloke sedelete. Aja ngono nak pengen. Kepada Mas Agus dan Mbak Agustina selamat menempuh hidup baru. Akhirnya kancaku payu wong. Endi? Sing lanang kuwi? Mosok sing lanang kancamu? Ya dikek tapi. Oh dikek. Aku rati aku saiki. Soalnya aku wis edan, kono sik waras. Ya nang awakmu wis tobat ta saiki? Urung tobat malah. Aku tobat ra payu. Duh Mas Manggolo nek wis bar foto medun. Nah, duh Mas Manggolo nek sampe foto medun-medun, Mbak. Heeh, medun ning isor kene, ning isor kene. Nggih. Sisih kono. Kono le. Heeh, ning kono ngadepi ngalor. Nah, sing lanang mburi, sing wedok ngarep. Nah, kono, Nduk. Nah. Nuwun sewu Bapak Didi niki kula matur sembah nuwun pun tinimbalan dateng Magetan mriki nggih. Nggih. Sukawinangun. Sukawinangun. Ya. Jane omahmu ki ndi to, Yu? Baben. Masa? Baben. Isih buka? Isih. Kowe melu ye nek bengi. Aku tak liwat tok aku. Aku ini kono pensiun kok sih. Aku di sini anggota. Adek dewi saya. Saya kira adek dewi. Nah, Manggolo sing cilik maju, sing cilik dewi maju. Yo, iki aja kok garap kasar lagi. Manggolo sing cilik. Wei ngapa? Kok melaku mekeh-mekeh iki ngapa? Sakit. Eh? Apa nih? Kok mbok demek iki sing lara apa? Eh? Apa-apa. Oh, dudu apa-apa. Lah yo, iki anake sing ndi to ki mau? Mboke ngendi to? Putrane Pak Jan Miko. Oh, kae mboke kae kae karep pakmu. Joget ya. Nggih. Lagune apa? Jaran goyang. Jaran goyang. Jaran. Apa lagune apa mau? Jaran goyang. Oh, jaran goyang yo, jaran goyang. Rodok rono. Jaran goyang. Iki mangke anake rong mangan iki mau yo. Jaran goyang. Goyange di jaran iki. Siap ya. Heh, goyange di jaran. Goyang. Sekono sing goyang jarane aku. Yo. Heh? Heeh, ndang. Yo. Jaran goyang, Bro. Tangane ning dhuwur, tangane ning dhuwur. Tangan terus di dhuwur terus. Terus. Jangan lakukan.
Surabaya kudu cita. Kalau tidak berarti Bapak Sujat Miko dari Bit. Terima kasih. Kasuhun foto kalian teman-teman. Oh. Karok Ibu Sri, karok Guyu. Bu Sri dan Bit. Bapak Sujanto sekalian. Pak Heru sekalian. Pak Warsito sekalian. Oh. Lakone cepat. Nggih. Yo sabi ya. Heh, ijek ciliki gerakane isone kur loro tok antarane bulane ngiwon ngen tok. Aku nganggo plakonmu nganggo iki ya. Ya. Ya, tak cepete kene sih. Heeh, matok. Yo. Yo, tak gawe. Kaya ondel-ondel. Dadi model opo ngono kuwi terus. Mripate ora ketara. Abot. Abot. Lah iya yo ngono kuwi dadi panci iki. Dadi pas ora apa-apa mbahmu ben roh, Masmu, Masurene mbahmu ben roh kowe nang nganggo gelungan. Ora apa-apa, ora apa-apa 50.000 iki kok mbahmu ngadepno. Banjare mar disile tukang ngendang oleh rai. Kepeng ngalor, ngalor, ngalor. Ngalor, ngalor iki. Nah, mbahmu ben roh, engko 50.000 mbah ngono ya. Wes ngono tak gocek. Wes tak gocekane. Piye? Abot. Abot. Yo kene. Ayo. Lanjut. Dikai lagi cantik. Yo. Putri Domas loro mlebu, Putri Domas sing wedok mlebu salin. Nah. Sing wedok salin ki, putune sing domah lagi cantik. Rada rene le. Rada maju kene, rada maju kene. Sing sabar, sabar iki sabar kudu sabar iki. Pokoknya munyer sayangku terus hari ini aku cantik cantik bagai bidadari. Hey. Bidadari di hatimu. Hey. Hai sayangku, perlakukanlah diriku seperti seorang ratu terus ya. Ingin dimanjakanmu. Hey. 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 Bapak Warsito Saripit kasuhun foto kalian teman-teman. Bapak Heru Sarimbit, Bu Sri terus sekalian. Bapak Yanto sekalian monggo. Yeah. Hai sayangku, oh, hey. Oh, oh, hari oh, ini oh, aku oh, cantik. Oh, oh, oh. Seperti seorang ratu, ku ingin dimanjakanmu. Memang lagi manja, lagi ingin dimanja. Pengen berdua dengan dirimu saja. Pokoknya biar lagi cantik, tapi bukan so cantik, cantik cantik. Hanya untuk dirimu. Sing loro sing gedhe mlebu sing iki kari pamit ning mbahmu. Mbah, diterokne mbah.
Derakne le, derakne. Mbah. Mbah. Kula nyuwun pamit. Kula nyuwun pamit. Putu nggih putu. Putu nggih putu. Duit nggih duit. Duit nggih duit. Putune njaluk duit. Putune njaluk duit. 50.000. 50.000. Saiki, Mbah. Saiki, Mbah. Maju njaluk. Mbahmu wong kakek perkara duit. Aja banter-banter. Pipo kowe kok perkara dik 50 ae. Piye? Renio, lho kok terus lungguh Renio? Rene, Rene. Utang, utang Rene. Disemayani kita ae. Piye, Mbah mulih muni piye? Lali. Lali. Wong bae lali ora gembol, ya kok nek kotak-kotake usungen ya. Nuwun sewu bapak kalih ribu matur sembah nuwun nggih niki gojekan kemawon mboten saged seso mengke seminggu-seminggu kas. Nggih. Ayo kene mulih karo aku. Matur aku kimpa nuwun Mbak Yosablah. Kecul sawat abis kalian cucuk lampa kondang kaunang ing laladan magetan sakanan giring.